Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Expander teristimewa. Saya ngerti-ngerti wae ya, tahun 2018 kilometer lagi 30.000. Plate lokal warnane putih skincarean, sapa sing ra ngerti tumpake Expander. Paling penak mentul-mentul sebekere empuk. Bahane kuwandel, koyok kebo, lampune celirit, lampu gedhi ana. Nah iki. Ayo wingi sapa sing takon ndang satset selak payu iki sempet kosong ya wingi, iki lagi teko. Mbak Nunung ki sing rame Expander. Bedino payune Expander, iki lagi teko, wanget-wanget pol. Ini dijual khusus kredit, iki jenenge mau Expander Exit manual 2018 plat K. Dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Yang pengen tanya-tanya langsung WA Mbak Nunung ya, 082 225 07 3658. Mobilnya wapi full set. Kunci double, kita sepil dalamnya ya. Oh, ono TV-ne wes. Wes cover jokan. Halo Mae, sondesip Ma, apik. Rak pengen AC-ne ya double. Kuandele iki lho joke ya Allah. Audione ya. Penak pol. Iki penampakan dari tengah. Loh lah, apa iki Mas? Oh, apike ngene. Piye iki kok ana tipine beru ngene? Malah telu tipine. Mbak Nunung lagi ngerti masalahnya lagi di bengi nek njupuk. Monggo sing kepengin ndang rene selak payu. Barang langka iki. Kilometer baru 30.000 kok. Full variasi istimewa. Oh, iki penampakan dari belakang. Oh, ya, ono sensor kamerane, plate yo cuantik. Jadi sampean tuku iki gak rugi, Mak. Kalahe karo anyar. Kilometer 30 nok ndi makne ono. Nek showroom Pahala Jaya Motor cebolek, monggo iso cash, kredit, tukar tambah, cash tempo. Mak nek mobilem taune tuwa julno iki, nom yo ora apa-apa, iso susuk. Pokoke sing nyaman kagem sampean. Piye? Ndang rene ya, dintani Mbak Nunung. TKI diingi sing TKI Taiwan lho ya. TKI tak putih ha, tapi aku lali nomere. Iki lho Mbak wis teko. Ndang rene wapi wis sah jaminan. Nek elik aja dibayar. Regane ya murih ya. Khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Wis ngono, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil sing lagi teko ya, Toyota Calya G Matic 2016, warnanya putih skincarean, kamote SRT, jarang ada ya Matic. Monggo sing takon-takon wingi sempet kosong iki pumpung ana ndang teko ning showroom Pahala Jaya Motor cebolek. Sini buka tiap hari sampai malam. Sing pengen takon-takon bisa langsung WA di 082 225 07 3658. Ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Toyota Calya G 2016. Apik mae, tumpakane penak, jarang ada. Kita sepil dalamnya ya. Ini tipe tertinggi. Monggo. Oh, mobilnya wis cover jokan. Wis nganggo TV, AC-ne double, duwingin, puwenake pol mak ngenekan niku. Terkenal leader penjualan akhir dina payu. Istimewa. AC-ne ae gore longgar. Ya. Apik. Monggo sing kepengin bisa tanya-tanya langsung WA Mbak Nunung ya. Tipe G, tipe tertinggi. Ayo, saya kepengen Toyota Calya G 2016 dijual khusus kredit 115 juta. Kalau cash 120 juta nego di tempat. Warnanya putih skincarean, istimewa pada tahunnya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Expander GLS manual 2022, lampu T terbaru, AC double, duwingin, tumpakane penak, pol mentul-mentul sebekere empuk. Regane super istimewa. GLS 2022 manual terbaru ya ini ya, bukan
wingi terbaru. Jadi 2022 itu modelnya terbaru, lampune wis ganteng niki ya. Oh, lampu T. Walisnya jelirit. Oh, grille ganteng. Ini dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Expander GLS manual 2022. Saya kepengen kebaran Mbak Nunung, ayo ndang merapat. Saya pengen tukar tambah siap, kredit siap, cash tempo juga siap. Yang pengen tanya-tanya juga bisa ya, langsung WA Mbak Nunung, minta gambar hitungan atau apa bisa semua. Di 082 225 07 3658. Kita sepil dalamnya ya, kayak apa, monggo. Nah, mobilnya apik, jenenge tahun nome. Piye meneh? Oh ya, setire, tombol setir, lho wis TV, joke yo ganteng. Iki jadi ada perubahan terbaru, warnanya hitam, wasene double. Nek masalah tumpakan ora ana sing ngerti. Nek Expander iki tumpakane paling penak mentul-mentul lho ya. AC-ne double, longgar. Jok-joke yo ngono, terkenal mobil kebo apa dhek. Wandel gubedi, penak. Iki iso buka kene apa ya? Gak kena yang. Coba ya. Gak kuat. Iki nek kene ya. Ini jenenge Expander nyon sewu. Iki gone mepet ya. Jadi ana nggon buah dhewe ana, nggon sayur ana, nggon beras ana, ora mikir glundung. Cara apa jenenge? Gon-gone lekuk-lekuke iki wis beda. Iki lamune T ganteng ya. Wis istimewa, harganya terjangkau. Cuma 205 juta nego di tempat. Taune nume sakpore 2022. Monggo sing kepengen yuk ndang satset, nek mikir ban-bane ngene iki wis dienggo dhewe, nyasik 2 tahun rak mikir ganti. Monggo mae, mase, mbake, pake yo ndang teko ning showroom Pahala. Mobile taune nom, regane terjangkau. GLS manual 2022. Padha ra pengen. Yo, sak ditike Mbak Nunung. Nek masalah tumpakan jangan diragukan. Sudah terbukti banyak orang tidak ada yang komplain. Wis istimewa, Mbak, tumpakane paling penak. Pajeke murah. Piye? Taune nom ya iki. Wis ngono wae. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Ayla X 2016 manual, warnane wabung, mentur, monyor-monyor kok ginjune Syahrini. Ayo mak-mak, iki duit 100 susuk loh. Jarang ada, iki Mbak Nunung ndek akeh sing request. Mbak, golek tahun nom ning duit 100 kurang, ana apa ora? Lah iki ana, pumpung ana ndang rene. Nek gone Mbak Nunung ki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ki jenenge Ayla X manual 2016 dijual khusus kredit 93 juta. Kalau cash 98 juta nego di tempat. Buka tiap hari. Saya pengen tekon-tekon langsung WA 082 225 07 3658. Penampakan dari dalamnya, tapi yang rada rusuh lagi teko bener. Neng mobilnya apik. Oh, apik mobilnya. Wis ana TV-ne ya. Monggo wirite pol, wasene super dingin. Monggo mae. Ayo TKI sing kepengen nyenengno keluargane. Iki lho duwike sithik tuh ya. Ora kodenan, rak kepanasan. Warnane mentur. Monyor kok ginjune Syahrini padha rak pengen. Monggo. Kowe tuku iki mesti bojomu seneng. Tak jamin. Wes ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung mau sepil Grand New Avanza Barong tipe G 2016 Matic. Jarang ada ya teman-teman, ini udah tidak keluar. Sing kepengen ayo ndang satset selak payu. Jarang ada ini kok manual, ini Matic ya. Grand New Avanza G Barong Matic 2016. Tangan pertama, platnya K, kamote RT, wirite pol.
Ayo ndang rene, ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya, 082 225 07 3658. Monggo mobilnya wapi. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash, tempo tanpa bunga. Sepil dari dalamnya ya, monggo. Yang kepengen. Nah, iki jerone ya, airbag, wis TV, matic. Ayo, kuncinya ya double. Mobilnya api, AC-ne dingin. Sing kepengen, monggo ndang teko ning showroom Paheleh. Oh. Sene double, nggone ya longgar. Ombo. Jarang ngono iki. Mbak Nunung wae lagi iki nek manual ngono ijeh kolo-kolono, tapi nek matic jarang banget. Udah ada sensor kameranya ya. Ini tipe tertinggi. Maticnya. Gak kuat. Ngapurane ra iso dibuka, sing mburi masalahnya terlalu mepet. Nah, sing kepengin langsung teko ning showroom Paheleh Jaya Motor Cebolek. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Wes ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Terios X manual 2023. Tumpakane penak, mobilnya gagah, guwedhi, model terbaru, lampune sipit, ayo kanca-kanca sing ora kepengen ngetokno duit aki-aki taune enom ya iki cocok. Regane ya khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Piye rak murah tahun 2023 lho, daripada tutuk anyar. Langsung teko ning showroom Mbak Nunung ya, Paheleh Jaya Motor Cebolek. Monggo dilarisi. Mobilnya apik, jaminan. Iki kembaran karo Mbak Nunung iso iki. Mbak Nunung kan Pajero. Iki Terios. Padha gagahe, padha gedine, tapi luwih murah iki, pajeke murah, kamote padha sak RT. Monggo Mak, sepil daleme. Nah, ya Allah, mobilnya mewah ngene, apik, elegan. Joke ngetitah ya Allah, nyaris ora tau ditumpaki, istimewa, apik. Ya, setiré jeruk purut. Monggo Mak, wis TV, AC-ne ya double, airbag duwingine pol. Monggo. Iki sing tengah. Ya, AC-ne double. Joke ngetiga temenan. Sing rak percaya iso teko langsung showroom buktekno. Nek mobile apik, joke nyaris durung mampu bokong. Monggo Make, Mas-mase, Mbake, Pake ya, mobile guwedhi, elegan wis istimewa. Bagasine ombu. Oh, pengen ngerti? Iki iso ditekuk, modele spring bed cilik iso turunan. Tumpakan padha enak. Ya, iki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash, tempo tanpa bunga. Satset ayo Make. Piye kabare TKI padha ra kangen Mbak Nunung kilo mobile ayo dilarisi. Apik. Monggo. Sing pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung di 082 225 07 3658. Monggo. Waki stoke nggone jero yaiku nek nggone Desa Cebolek Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al-Inayah Putri. Nek ketoke kesasar WA wae mesti dijemput Mbak Nunung. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota All New Avanza G tipe tertinggi 2012. Warnanya putih skincarean, kamote sak RT. Jarang ada ya kanca-kanca. Sing iki warnane ireng silver. Iki pupuk ana putih sing wingi wis tekon-tekon ndang sacet ndang moro ning showroom. Selak payu. Lah nek kepengin tekon-tekon langsung WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Mobile apik, plate K. Pajeke anyar, iki teko kaya gorengan pia-pia. Iki Mbak Nunung mau sepil dalemnya. Ini dijual khusus kredit 120 juta.
Kalau cash 125 juta nego di tempat tuh ya. Mobilnya apik kocok-kocok. Iki wes TV, wes cover jokan, wes tinggal pakai AC-nya double, super dingin. Oh, ini penampakan dari dalamnya lagi teko. AC-nya double, dingin, joke longgar, istimewa. Monggo dilarisi yo. Negone Mbak Nunung iki so penjualan cash, pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ayo mae sing mobile cilik dijolo gedhi, sing gedhi dijolo gedhi ya iso, sing mobile tuwa dijolo nom ya iso. Monggo. Oh, ya. Iki bagasine, oh wombu. Istimewa, jarang ada, putih skincarean. Iki Mbak Nunung mau lagi bar kepayon tanggane dhewe meneh. Ayo sing butuh sacet selak payu. Mobile apik, istimewa, plate K, pajeke anyar gris. Monggo. Regane mau wis do ngerti ya, 120 juta khusus kredit, 125 juta nego di tempat. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Roxy X Matic 2021, warnanya putih, platnya K. Mobilnya super istimewa, gagah dhuwur. Ora kaya Brio ya, jadi penampakannya luwih elegan. Oh, ganteng, lampune LED. Ya, apik. Istimewa. Spionnya bisa nutup sendiri, kuncinya kiles ya. Kuncinya udah kiles. Ayo kocok-kocok sing kepengin ndang sacet ndang moro ning showroom Pahala Jaya Motor Cebolek. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA 082225073658. Ini penampakan dari dalamnya. Mewah, elegan. Jajal numpak sik ya. Oh, piye? Macam ra? Tombol setir, kanan kiri oke semua. TV welah joke kaya anyar. Lekuk-lekukane jenenge mobil minimalis tapi apik ya iki. Rak kecewa mak tuku tenan. Top pokoke. Kuncine make jedit. Walah wis pol mewah. Roxy X Matic 2021. Joke kaya anyar, wambune wangine ngene. Ayo ini dijual khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat. Kuat rak. Bagasinya juga longgar. Mae iki ana gledang anu mak, buah mak ben mencolot, gledang dok. Pokoknya bisa serbaguna. Monggo sing kepengin yuk. Ndang moro nek gone Mbak Nunung. Ayo, sing mobile tuwa dijolno sing nom ya. Sing tuwa-tuwa ben dirumati Mbak Nunung, sing nom monggo digawa muleh. Roxy X Matic 2021 platnya K. Super istimewa, jarang ada yuk. Monggo sacet bane guwedi. Topakane Mbak Nunung nyatakno dhewe ya, paling nyaman, paling penak, AC-ne dingin. Nek ora aja dibayar. Khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat. Gone Mbak Nunung iki bener tengah desa tapi mobilnya apik-apik, plate lokal. Wis ngono wae, matur suwun.